Guys, ke sing ndi? Tengah apa sing ndi? Paman kok. Boleh leno. Enggak apa nih, Mas. Kok iki pancene anu kepikir. Cilik-cilik ku ora boleh kok kene. Ngerasa gentenan mati tambah bantuan, guys. Ngono ki alasane arapan, Kang. Masem. Ya ora apa-apa. Ya oleh tapi cuman cacil iki gak duwe wayah. Nek ora nek wayahane tam. Mulih iki mboke tapi kok mboke kok ora golek yo. Aneh. Aku mangkel mbek anake gak oleh rene ya rebuya. Emang aneh. Aneh. Kan golek jame tak wentuhi nenek. Apa pentuhi anakku ya? Kakat meneh Mbak mbok jebuk kabeh. Itu kurang asin ae. Wae kok kene. Kuwi ndek mengi wis dipateni mbek make, dibumboni neh. Pateni bumboni neh ngono. Mbak ke Dadi masak ki- gak pacok angin ya, Mbak ya. Wae gak. Kok melingkrik. Kan Mbak. Mama kayak gitu. Kalau sumini bar nyanyi celuk. Celukan kono. Anu kan tapi bar mangan malah enak ya. Mak iku nek mbokne. Nah, kalau nggak lemot, Lha kuwi sekondi ini. Wis campur. Masa enak mbok ngomong ngono. enak. Duwe masalah mbek kowe. Iya. Alhamdulillah mak iki musuh iki akeh. Tapi mak gak tau ngajari aku tek kok dodolan iki wong kuwi gak Mbak. Jadi aku mbek wong iki biasa ae. Cuman mbek mak iki kak kadang piye ngono. Soalnya mak gak tau ngajari apa jenenge? Susulan aku no. Gak tau. Alhamdulillah. Mamane iki masalah mak iki masalah mak anakku aja sampe melok-melok ngono. Iki. Kematan yo tak begitu. Tunggu tuh bento aku. Oh tulen kok ra. Aja tulen kok dames kok tak bawon tuh. Mbak boten. Ora kok entuk duit. Iya mangkele untuk duit ku mau lah aku. Bukan entuk duit ndang mergawe kono. Padha-padha mergawe. Nanti kirane nyeteng wong terus langsung bayaran ngono. Lah kok penak men. Ngono rasa gawe konten bendino. Wong tak pengen lho, Mbak. Tak konten pisane untuk duit jutaan. Mikirnya ngono. Sopo ae? Ah, ngontan sing tok dhuwit kono sapa ae ora ngger wong sitok loro, wong akeh. Bolak-balik. Alhamdulillah. Aku ya doyak, Mbak. Kayak kue ngono. Mbak saja sero. Ati ro. Seluk buluke nang YouTube-an iki piro? Kadang mak ora gak pedho bingung ora mak tapi makmur. Nek urung gawe. Urung gawe ya aku sing bingung. Enggak nang engko kadang make randang sacet ngono ku. Enggak mare yo ngonteni yo perlu pikiran guys kadang yo. Nang pikiran iki. Kepikiran yo dhuwit. Mobile. Ayo, Mbak. Ayo, Mak. Niki sing ngelingno malah. Sering ngelingno.
Lagi mah gitu wis bar resik-resik apa ngedusi rapat terus ayo mak dah masak engko sore iklan nggo kedubiaan apa mending ngono kok iklan iki. mak iklan dhisik ya wis. Bener. Untuk santai. Wis gawe tapi kon sing apik. Alhamdulillah macet. Ganti lagi, kandani kok. Ganti lagi. Lek wis sok modern. Terus sore sithik Mas Wawan. Iki Mbak Lipah kok ora nyetel. Wis jarang Mbak Lipah. Ipai jarang. Ya wis jarang. Dek biyen nak Nek kono ki Hani. Hani ngono ki kadang bar sekolah, bar pergawe akhirnya stres lah nang pekerjaan. Itu yo menyanyikan menyanyi. Untuk hiburan. Pokoknya sing full musik ki nggone Sumini karo anu nggone apa Mbak? so Mas Dukan. Sikan namanya bianter wis ora urus. Nek nang omah gak nang omah yo kan. Wis gopo Mbak dek ngene. Iya nah. Kon yo apa? Lah wong sing sego iki tak pangane apik kok Ya iki tak pangan. Tapi kakek enek sing dikebloki mbok aneh. Kok heran aku. Wong aku biyen nang grebetan ning kene kae ora ada mulai digobloki, Mbak. Kan bae kami kan dek biyen kan yo ning kene ya, Mbok yo. Kene iki apa jenenge? Rame bocah. Heeh. Masih lah dadi geblok iki kok. Latihan. Waran. Menawa nek mbok dek biyen kan betina anak era mangan. Nek menawa itu ora digebloki menawa wedi nek mulai terus HP-nan menawa. Makanya rasa diceluk. Menawa kuwi. Ngerti ora? Esuk mengenek sing muni biak kan nyapu nang ngarepan. Kan esuk wis nganu Mbak ya. Lagi mengaku rene jam 5 aja sepi yo. Bangeten, Mbak. Jam 5 wis rene. Aku yo balik neh nek sing ngono. Jam 5 ya. Mana kuwi janjian iki ning ati, Mbak. Engko pokok ning kene jamene yo. Apa nang kan iki ndek memprai, Mbak. Mesti besok-esuk yo. Bisa sampai sore. Rata PA. Engko nama. Iya aku kok menengani arep gak pedes kok Mbak anak gawa. Oh ini ki yo lele iki wis pangan iki pisan yo nangis. Iki lele pirang-pirang dino yo, Mbak. Biasanya senengane lele iki saiki. Lho mak-mak. Mbak Mimin. Dikek lele dhewe yo kemlenyet. Ini lho mak, Mbak Lina ki mangane ki dadak. Lah wong nang Mbak Mimin ki ada digoreng langsung dipangan kok. Sedep anu ya Mbak ya, sedep Bandeng. bandeng. Bandeng ki sedep tenan. Nek lele gak sedep blas. Yo, Gitu. dibumboni apa iki mau ngatek bingung aku kok. Ini mak cicipi. Rasane kok singgung ini, singgung ini. Yo enak guys, maksudnya gak iso mak glek ngono lho sedepe iki kurang. Padahal bumbunya malah lengkap iki ya Mbak ya. Tapi kok rasa sedep batin. Malah sedep. Bandeng. Dikei bandeng ya lali. Iya dikei bandeng. Ono takku. Ayo sik nang pikir. Bandengnya sedepet dianu. Ini diatar. Iya. Mau pakai sitok es punya aku lho. Kon loro. Gak mer kan hek wae nek wis. Oh niki nek wis sesuk-sesuk ya ra enak.
cah ngene iki yo asing iki nek wis munggah SMP, Mbak. Ngalami aku soalnya SMP iki terus mencar. Lah kuwi raka kok yo. Ora enek kok Wis ora enak. Lah iya. SMP. Kancane pun mencari ya. Nek SD ki SD kelas 6 tuwake isek milu, isek apik enak-enakan. Raka. Terus apa kuwi? Anake anu kuwi apa? Nek kan sering rene saiki wis ora. Kakak. Rian. Anake kakak, terus anake Anak iki kakak iki wis SMP. Enggak kelas Rian. 2 iki benan. Rian, terus sapa kuwi sing gede-gede wis gak rene. Bayangane Sukma. Biarane tak godhone ning ngarepe kanca-kancane. Jie Satria ngono. Satria terus ngono. Terus kancane ya jie. Dia Pak Nona. Mbah penggawe apa? Tapi yo untung bahan kok ra nyeneni. Wong kowe diresiki, Dik. Lah kuwi lho nandur antarane pekarangan. Nandur tuh sebenarnya ada jarak. Jaraknya sak daplang lah. Tanduran iki aja ngasek ceblok nenggo tanduran, tanah wong iku pamane wis teblok, iku wis gak milike bagi awake dhewe ngene iki. Tapi gak nandure dipasno tritis. Jadi tanduran nek ceblok padha nenggo tritise wong. Ngono ki yo kudune kabeh duwe aturan, Pak. Ora anger iki terus gates terus ki ditanduri lho. Tanduran iki kok bakalane cebloke nenggone wong. Nek wong saiki kan ngono kuwi. Nek nandur apa iki kudune aku yo tak pikir nomen ngono iki. Aku ngene iki ape korban bener ape tekok Pak Harna aku. Abdul iki piye? Maksudnya piye korban nggo omah iki kudune piye? Apakah daging iki oleh sing di omah ki entuk pira? Apa hukume apa? Ki aku ape tekok. Tak wis tak persiapno ki aku ape menuju Pak Har tanya-tanya. Pak Har ki ngono lah ki guru agama nggih. Jarene pemirsa enek sing wong ki kleru, wongku kleru, wong iki pedoman dhewe-dhewe. Islamnya nek siji. Tapi akeh jenise. Jadi ya wis nek percaya nek percaya Iya. ngono. Kaya ndek ngenane dijelasno head ngono ki yo akeh wong sing pro dan kontrana. Ya, tapi kan yo ngono ki umum, tapi cuma nih nek koyo nganggep kuwi salah ngono ki gak oleh. Soalnya kan Ya ini wis nganu bukaan ngono dhewe. kowe kan Islam, jadi kan kowe kan ngerti kan. Islam kan gak mau enek NU tok, enek Muhammadiyah, enek MTA, enek opo ae. Kuwi enek akeh dadi yo saling menghargai. Tak golek jalure sing penak ngono. Nek wis nek kuwi karek kepercayaan ning ndi mantep atimu sing ndi ngono. Ya Pak Har kuwi Heeh. wis guru besar iku. Wis Kadang lesu, mak iki ini wis nganu. leren. Mak iki ndelok Ganti HP ngono ki nganu. Ngono ki aku Terus bimbang, bingung, malah bingung. Bimbang nih aku. Ndak kaya Aku ki dikandani wong siji ki asam aku harus percaya kuwi Mbak. Gak aku tak tekokno iki terus aku mantep kuwi iki wis. Ape tanya-tanya Pak Har mengenai korban disembelih di rumah sendiri ngono ki hukume piye nggih? Apane piye? Aku pengen teko. Nek nang kok langgar ki piye hukume, nek nang omah kuwi piye? Ben lebih jelasnya nanti aku tanya Pak Har yang lebih tahu di dalam bidang agama. Pro wong iki berkawur karo apa-apa nggih tenan. Tenan wis pokoke gak ro apa-apa. Masak ki mau gak patok enak pas aku ya, Mbak ya. Ki mendun. Lah gak so sedep ngono lho, Mak. Lelene ndek nginanane malah kakek gembuk, kakek Pola syutingan. Ya Allah, Arifin ini ngono kuwi, Mbak. Angger keselen iki ngono kuwi lho. Jajan nek esuk ki mau rak gak. Mulane nek matan le iklane esuk ae ale, dadi wektune dawa.
gak nek mantan wektune wis 5 nyeneni wong. Wis otakku ki wis kopior dadi seneni. Lho, mbokmu kurang piye Lena? Jancen tuturane angel. Terus Blutur. terus Yo akeh. terus Akeh. Sing tak sanjung ngono. Wong pada nyanjung aku dadi sanjung. wonge aja bangga dengan sanjungan. Ya wis makane aja banget dengan sanjungan. Lho, Makane aku ngeblek aku. aku kita kon biji aku kok. Sing ngelem mesti aku tok, Mak. Mbok ora wedi dek. Tipe yo. Heeh, ya wis ngono iki kaya Dik Mang Tekok. Suarane apik ndi Mbak aku? Apik mak aku yo ngono. Alah padu nemeh kowe ngene aku yo ngono. Koyo Mbak kan rasane wong nyanyi. Mak oh nyanyi ki nek urung lesu urung anu Mak. Urung mandek. Urung mandek koyo Mbak Yuku. Heeh. Walah nang RPS Biring makku Mbak Yuku ngene. Lah Mbak aku suarane apik ndi? Apik mak ae. Mak. 100 aku. Aku nek gak muni 100 didani kowe aku. Nggak banyak Biring ki kok yo enak Mbak Mur kasaku. Enak ora Mur? Enak. Enak ndek enak ya aku gak enak. Jenane sing atus apa sing gawe kowe lah. Mbak Mur lah Yunan. Mak ndak sing goreng. Sing gawe, aku karek goreng cuma kan asline dinane kakean, Mbak. Yo tepungnya Wis kakean. keselen. Dadi cara sampeman tak tambah banyu aku wis kesel kesuwen. Asline iki karek adenane nah. Nah iki mau ya peken dan tapi yo gak yo. Pak nang ngene kriak-kriak. Aku gawa Mbak. Nang piro kok. Gua ponakanku kayak ini. Nek pati ora enak di Mbak Mur jupuk gak apa-apa nek enak wis dintek omahe. Ki akeh ta. Mbak jarine aku enak ra enak gak tak kayak iki. Lah iki maksud iki nek enak ki ya mbok kei tapi ki siji apa loro ngono. Gak tahu apa? Tahu tak kayak siji apa? Mak iki gak terusin. Iya wis. Ya cuma kadang ilang wong kadang kan ijek loro, ijek telu ya wis Mbak. Dekne sing mau. Nek iki gelem. Iya ki kan jek akeh. Iki kan akeh. Aku 6 ambek antum 9 lho ki meng. Biasane kan 6 ngono ki kan wis timbang wong telu ngene iki kan karek telu. Wis mak aku empake aku kan ngono Dewi kok aku gak tahu. Wis tok ndang njupuk empun mak. Oh jangan iki lho, jangan Dik, jangan inuk ya Mbak ya. Gawa Mbak nek jangan. Mungkin mandekne mau dhewe pun masuk ae. Dadi sok ketemu. Aku kuwi gak ono nang omah ki sing pisah pertama ya Mbak ya kan engko nang jenenge ngundang enek wong rene, wong jangan ki kan lagi. Yo tenan, bae rene mangan to. Lah kuwi nang omah ya jek duwe jangan. Kan yo bar jangan tahu kok ngene. Demur ki tak gowo. Terus sesoke lagi bar mangan kok cedhek geni sing pake jangan kalau bar tak nget nang gowo. Lagi jangan kalau ndek iwak kanggo cedhek geni. Mau tak incip sithik tok. Ndang gawa Mur. Lho mak gedhe sakmene kan gawa. Gawa. Dermawan berarti mak. Iya. Ngomong. Nek masalah suarane wis tambar aku. Ngertak aku wis ngguyu ngene wis. Penting cucuke orang ini. Nek masalah cucuk ki wis bawaan, Mbak. Gak iso. Gak iso. Cucuke pangkas. Monggo Pak Mai kelurung. Lina iki wis terang arah Mbak iki. Wes, guys. Terus ni Sumidi. Hei! Klo, bar nyanyi ni Sumidi. Lele ni. Lesu apa ora kowe bar nyanyi? Tapi enak Pak, enak
anu sedep Banten. Sedep Banten. tenan ya Mbak ya sedep iki Sedep Banten. lagi dudah ngono rasane Sedep Banten, guys. wis guys ngono ae ya penting seger waras ya ape opo ya ora seger waras mangan sak mangan nek bar mangan soto saiki mangan lele acar lele sing penting seger waras yo tak tungakno rezeki akeh sehat mlaku sak mlaku diparingi slamet panjang umur dono sengkalane cedhak rezekine dono blaine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah terus ngatek tak gawe